Rahayu para kadang sutresna budaya utaminipun pandemen budaya sanaji. Monggo sinau kiri sareng-sareng menika warangka wulan tumanggal. Keris lurus, gandhik tinggi, ricikanipun kembang kacang, jalen, lambe gajahipun kalih, wonten ri pandan kalih. Nah, menika winastanan keris dapur Mahesa Giring. Amargi ricikanipun lambe gajah kalih. Menawi lambe gajah setunggal utawi 3 niku winastanan Mahesa Teki. Tapi ini lambe gajahnya 2, maka dinamakan Mahesa Giring dengan pamor segoro muncar. Nyandang wulan tumanggal kacariyos menika rangka khas dari daerah Demak Bintoro kala rumiyin. Deder lempuyangan mawi mendak selut. Nuwun, matur nuwun, rahayu.